Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala musabbabil asbab. Wa nusalli wa nusallimu ala Muhammadin afdhalil makhluqat. Wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum ila yaumil marji'i wal ma'ab. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sahibit taji wal mi'raji wal buraki wal alami tafi'il bala wal waba wal maradi wal alami jismuhu tahirun mutahharun mu'addarun munawwarun man ismuhu maktubun marfu'un mawdu'un ala lawhi wal qalami syamsid duha badrid tuja nurul huda misbahul zalami abil qasim sayyidil kaunain wa syafi'is sakulain sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sayyidil arabi wal ajami nabiyul haramaini mahbubun inda rabbil masriqaini wal maghribain faya ayyuhal mustaquna ila ru'yati jamalihi sallu alaihi wa sallimu taslima Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi amma ba'd. Wonten ngarsanipun para alim, para ulama, para kiai, para sesepuh, para bini sepuh ingkang dipun sepuhaken wonten ing desa Jembangan. Panjenenganipun Bapak Lurah lan ugi sedaya staf-stafipun, panjenenganipun Bapak Muspika yang mewakilinya, Bapak Koramil, Bapak Polsek, Babinsa, Babin Kamtibnas, lan ugi segenap barisan Banser serba bisa, wabil khusus Suriah Tanfidiyah, Muslimat, Fatayat, Ibnu IPPNU, Ansor, sedaya kemawon ingkang sami hadir, wabil khusus Prakata Panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka Jembangan bersolawat dan sekaligus tasakuran sedekah bumi. Lalu niki boten kesupen sound system syuting sedaya kemawon mugi tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, boten kesupen tari sufi. Katitik ing telu punika kula lan panjenengan sedaya tasih pinaringan keselamatan, kabaguswarasan, kajembaran, kanikmatan arupi iman Islam. Mugi sedaya dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala fitini wa dunya hatta ilal akhirah amin Allahumma. Kanthi wujude silaturahim mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya nggadahi titel keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, putra putri ingkang soleh lan solihah, dipun paringi jembar rezeki sangu ibadah, sing durung tok gawean muga enggal nyambut gawe, sing tesih gadah hutang kanthi barokah sholawat mugi enggal lunas, nak durung lunas tak dongake sing ngutangi lali. Lan ugi sedaya nak wis eling disauri nggih Bu nggih. Lan muga putra putri kita sedaya anggenipun pipinau pinaringan ilmu ingkang manfaat barokah. Lan mugia sekolah sing apik digawe 5 dina ora sida. Muga-muga tetep berjalan apa anane. Muga-muga madrasah diniyah akhlake wong Jawa tetep jawani. Lamun kula zaman mlebu agama Islam mugia saged nderekake lampahe para alim ulama. Lah titik kula kali sampean kabeh niki wong Jawa agamane. Wong Jawa agamane. Ayo dadi wong Jawa sing islami, dadi wong Islam sing jawani, ora liya mahormat kanthi nderekake akidah ahlu sunnah wal jamaah. Teng Indonesia dipun wadi Nahdlatul Ulama. Nak kula sampean kabeh wis seneng nderek Nahdlatul Ulama, kudu bisa nyenengake marang liyane, aja menghujat sono, aja hujat sini. Sing penting ayo silaturahim kados dalu niki ngawontenaken acara Jembangan bersolawat kanthi barokah mugi masyarakat Jembangan lan sedaya ingkang sami hadir sanesipun saking Jembangan mugi dipun paringi selamat keluargane, dipun paringi selamat desane, dipun paringi gangsar oleh padha luru ilmu, dipun paringi lantur anggenipun golek sandang pangan. Alhamdulillah Rabbil sholawat ma'assalam
kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya anggenipun uluk salam dhateng Gusti Rasulullah dipun tampi. Maulake teng Jembangan niki dihormati wontenipun sedekah bumi. Uga rampen niki nyuwun sewu niki namine selametan mboten sajen. Nak sing diniati sajen niku tetep dosa, tetep haram. Sebab sajen niku sampean kepengin sugih mek pesugihan anakmu mbok gawe sajen niku sing jenenge sajen. Nah niki namine selametan. Berarti nak sampean ngomong niki sajen berarti sampeanku nak mangan dicawisi bojo sampean berarti sampean niku koyok sajen. Dadi wong niku kata sing salah tafsir. Dadi koyok-koyok pedoman sing apik ku teko kono, padahal Jawa niki pedomane langkung mulya. Percaya napa mboten? Termasuk anane ingkung. Ingkung ayu jungkung manengkung. Waktu kula sampean kabeh lahir pecadet diadani karo bapake sampean. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kanthi panuduh kula sampean kabeh niki dilahirke neng keluarga ahli ibadah, lingkungane ahli ibadah. Mulake nak pengen selamat donya akhirate, ayo istighfari sing akeh, ayo maca sholawati sing akeh, ayo maca zikiri sing akeh. Muga-muga negara kita Indonesia dados negara ingkang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Allahul kafi rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likulli kafi kafanal kafi wa limal kafi alhamdulillah. Allahul kafi rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likulli kafi kafanal kafi wa limal kafi alhamdulillah. Indonesia warga kami, Indonesia hati kami, Indonesia harga diri kami akan ku bela sampai mati. Allahul kafi rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likulli kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Indonesia kebangsaan kami, Indonesia kebanggaan kami, Indonesia tanah air kami akan ku bela. Allahul kafi rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likulli kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Bersatulah bangsa Indonesia, kami selalu cinta Indonesia. Ayo bangkit wahai Indonesia, sekali merdeka. Allahul kafi rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likulli kafi kafanal kafi wa limal kafi alhamdulillah. Hidup rukun bangsa Indonesia, damai selalu bangsa Indonesia. Ayo bangkit wahai Indonesia, sekali merdeka. Allahul kafi rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likulli kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Ya Allah, jaga negeri kami dari makar dan musuh kami. Terimalah semboyan kami NKRI. Allahul kafi rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likulli kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Bersatulah bangsa Indonesia, kami selalu cinta Indonesia. Ayo bangkit wahai Indonesia, sekali merdeka. Allahul kafi rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likulli kafi kafanal
bangsa Indonesia, damai selalu bangsa Indonesia. Ayo berjuang Untuk Indonesia sekali merdeka. Allahul Kafi Rabbunal Kafi Qasadnal Kafi Wajadnal Kafi Likulik Kafi Gafanal Kafi Wanimal Kafi Alhamdulillah. Ya Allah, Jaga negeri kami dari makar dalam musuh kami.